Bangga lan Prasangka ditulis dening Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 8. Nalika jam 5, loro wanita kuwi padha mlebu kanggo ganti sandangan lan sak tengah jam sakwise Elizabeth diceluk kanggo nedha bengi. Saka pitakon-pitakon sopan sing banjur teka tanpa kendhat lan ing antarane kuwi dheweke krasa luwih kepenak amarga perhatian Pak Bingley sing luwih tulus. Elizabeth ora bisa menehi wangsulan sing nyenengake. Awake Jane urung kepenak. Sedulur-sedulur kuwi nalika krungu kabar kuwi bola-bali ujar sepiro sedihe dheweke, sepiro ora enake kena pilek, lan sepiro dheweke ora seneng yen lagi lara. Nanging sakwise kuwi ora mikir maneh bab kuwi. Sikape sedulur-sedulure sing ora peduli marang Jane nalika ora ana ning ngarepe, gawe Elizabeth bali ngrasakake rasa sing ora seneng kaya biyen. Saka kabeh wong ing kono, mung Pak Bingley sing iso gawe Elizabeth krasa luwih nyaman. Rasa kuwatire marang Jane katon cetha, lan perhatiane marang Elizabeth uga nyenengake. Kuwi nggawe dheweke ora krasa kaya wong sing ora diundang, kaya sing dirasakake saka liyane. Meh ora ana sing mertakake dheweke kejaba mung Pak Bingley. Mbakyu Bingley kesengsem marang Pak Darcy. Adine uga meh padha, lan Pak Hurst sing lungguh jejeri Elizabeth iku wong sing males, sing uripe mung kanggo mangan, ngombe, lan main kartu. Lan nalika weruh Elizabeth milih panganan sederhana tinimbang olahan mewah, dheweke ora duwe apa-apa sing iso diomongake marang Elizabeth. Sakwise nedha bengi rampung, Elizabeth langsung bali menyang Jane. Lan Mbakyu Bingley langsung ngomong ala babagan dheweke sakwise dheweke metu saka kamar. Tata kramane dianggep ala banget, campuran antara sombong lan ora sopan. Dheweke ora nduweni obrolan, ora nduweni gaya, ora nduweni rasa, lan ora nduweni kaendahan. Bu Hurst setuju lan nambah. Cekake Elizabeth ora nduweni apa-apa sing iso nggawe dheweke pantes, kejaba mung iso mlaku kanthi apik. Aku ora bakal lali penampilane esuk iki. Dheweke meh kaya wong liar. Pancen Luisa, aku nganti angel nahan guyu. Ora ana gunane teko kaya ngono. Kok kudu mlaku-mlaku ing desa mung amarga mbakyune kena pilek. Rambute ora rapi, acak-acakan. Iya, lan roke, aku yakin kowe weruh roke kuwi. Paling ora 6 inci kena lendut. Lan gaune sing didokke kanggo nutupi malah ora iso nutupi kanthi becik. Gambaranmu bisa wae pas Lisa, ujare Bingley. Nanging kabeh kuwi ora diperhatikake. Miturutku, Mbakyu Elizabeth Bennet katon apik banget nalika mlebu kamar esuk iki. Rok sing reget kuwi malah ora tak weruhi. Panjenengan mesti weruh Pak Darcy, ujare Mbakyu Bingley. Lan aku yakin panjenengan ora bakal seneng yen adine dhewe tumindak kaya ngono. Mesti ora. Mlaku 3 mil utawa 4 utawa 5 utawa sepira wae nganti sikile kebak lendut lan dhewekan. Apa maksude? Miturutku kuwi nuduhake rasa sing bebas sing kebacut lan ora pantes. Kaya wong desa sing ora peduli tata krama. Kuwi nuduhake rasa sayang marang mbakyune sing njenengake, ujare Bingley. Aku wedi Pak Darcy, ujare Mbakyu Bingley setengah bisik. Kedadean iki malah ngurangi kagum panjenengan marang mripate sing ayu. Ora babar pisan wangsulane, malah dadi luwih padhang amarga olahraga. Ana jeda sedhela sakwise ngomong kuwi, lan Bu Hurst miwiti maneh. Aku seneng banget karo Jane Bennet. Dheweke pancen bocah wadon sing manis, lan aku ngarep banget supaya dheweke bisa mapan kanthi apik. Nanging kanthi bapak lan ibu kaya ngono, lan hubungan keluarga sing ora nduweni derajat dhuwur, aku wedi ora ana kemungkinan kuwi. Aku kaya-kaya tau krungu panjenengan kandha yen palike iku pengacara ning Meryton. Iya, lan dheweke uga nduweni paklik liyane sing manggon ing cedhak Cheapside. Wah, apik banget kuwi, tambah adine. Lan dheweke loro banjur ngguyu cekikikan. Sanadyan dheweke nduweni paklik nganti ngisi kabeh Cheapside, bengoke Bingley. Kuwi ora bakal nggawe dheweke dadi kurang nyenengake. Nanging kuwi mesti bakal nyuda kesempatane kanggo omah-omah karo priya sing nduweni kedudukan, wangsulane Darcy. Bingley ora mangsuli, nanging sedulur-sedulure langsung setuju lan padha ngguyu maneh amarga hubungan keluarga sing dianggep rendahan kuwi. Nanging kanthi rasa sayang maneh,
Dheweke banjur menyang kamar Jane sakwise ninggali ruang makan, lan lungguh karo dheweke nganti diundang kanggo ngopi. Jane isih lara banget, lan Elizabeth ora gelem ninggalake dheweke nganti wayah wengi. Nalika Jane wis bisa turu, lan Elizabeth rumangsa luwih becik tinimbang nyenengake yen dheweke mudhun wae. Nalika mlebu ruang tamu, Elizabeth weruh kabeh wong lagi main kartu lan langsung diajak melu. Nanging amarga curiga yen lagi main taruhan gede, dheweke nolak. Lan kanthi alasan mbakyune, dheweke ujar yen bakal ngisi wektu kanthi maca buku sadurunge bali maneh. Pak Hurst ndeleng dheweke kanthi kaget. "Apa panjenengan luwih seneng maca tinimbang main kartu?" jare dheweke. "Kuwi rada aneh." "Mbakyu Elizabeth Bennet," ujare Mbakyu Bingley, "ora seneng kartu, dheweke seneng banget maca, lan ora nemokake kesenengan ing liyane." "Aku ora pantes dipuji utawa disalahake kaya ngono," jare Elizabeth. "Aku dudu wong sing seneng banget maca, lan aku uga seneng akeh perkara liyane." "Ngrawat mbakyumu mesti nggawe kowe seneng," ujare Bingley. "Lan aku ngarep ora suwe maneh kowe bakal luwih bungah amarga weruh dheweke wis mari." Elizabeth matur nuwun kanthi tulus, banjur nyedhaki meja sing ana sawetara buku. Bingley langsung nawari kanggo njupukake buku liyane, kabeh sing ana ing perpustakaane. "Aku kepengin koleksiku luwih akeh kanggo kepentinganmu lan uga kanggo ajining awakku. Nanging aku wong sing rada males, lan sanadyan bukuku ora akeh, aku duwe luwih akeh tinimbang sing tau tak waca." Elizabeth njamin yen dheweke wis cukup karo buku-buku sing ana ing kono. "Aku kaget," ujare Mbakyu Bingley. "Kok bapakku ninggalake koleksi buku sing setitik? Sepiro nyenengake perpustakaane panjenengan ing Pemberley, Pak Darcy?" "Kuwi pancen kudu apik," wangsulane. "Wis dadi asil usaha saka pirang-pirang generasi. Lan panjenengan uga wis nambah akeh banget. Panjenengan mesti tuku buku terus." "Aku ora bisa ngerti yen ana keluarga sing nglirwakake perpustakaane ing jaman kaya saiki." "Nglirwakake? Aku yakin panjenengan ora tau nglirwakake apa wae sing iso nambah kaendahan panggonan sing ageng kuwi. Charles, yen kowe mbangun omah, aku ngarep setengah wae bisa kaya Pemberley." "Aku uga ngarep kaya ngono. Nanging, aku nyaranake supaya kowe tuku omah ing wilayah kono lan njukuk Pemberley dadi tuladha. Ora ana wilayah sing luwih apik ing Inggris tinimbang Derbyshire." "Kanthi seneng ati, aku malah tuku Pemberley dhewe, yen Darcy gelem adol." "Aku mung ngomong kemungkinan wae, Charles. Sejatine Caroline, aku malah mikir luwih gampang tuku Pemberley tinimbang niru." Elizabeth nganti kepencut banget karo obrolan kuwi, nganti meh ora nggatekake bukune. Lan ora suwe banjur nyelehake buku kuwi, banjur nyedhaki meja kartu lan ngadeg ing antarane Pak Bingley lan Mbakyune sing paling tuwa kanggo ndeleng dolanane. "Apa Mbakyu Darcy wis tambah dhuwur wiwit musim semi?" ujare Mbak Bingley. "Apa dheweke bakal dadi padha dhuwure karo aku?" "Aku kira iya. Saiki dheweke kira-kira padha dhuwure karo Mbakyu Elizabeth Bennet, utawa malah luwih dhuwur setitik." "Sepiro aku kepengin ketemu maneh. Aku durung tau ketemu wong sing nyenengake kaya dheweke. Pasureyane apik, tata kramane apik, lan kapinterane luar biasa kanggo umure. Main pianone pancen endah banget. Kanggo aku, kuwi nggumunake," ujare Bingley. "Kok para wanita enom iso nduweni kesabaran kanggo dadi trampil kaya ngono kabeh?" "Kabeh wanita enom trampil? Charles, maksudmu apa?" "Iya, kabeh miturutku. Kabeh bisa nggambar meja, nutupi layar, lan gawe tas rajutan. Aku meh ora ngerti ana wong sing bisa nindakake kabeh kuwi. Lan aku yakin saben aku krungu wanita enom disebut sepisanan, mesti ana sing ngomong yen dheweke kuwi trampil banget." "Daftarmu babagan ukuran umum keterampilan," ujare Darcy, "ana benere. Tembung kuwi kerep digunakake kanggo akeh wanita sing mung pantes amarga bisa nggawe tas utawa nutupi layar. Nanging, aku ora setuju karo panemumu babagan wanita umume. Aku ora bisa nggumunggung ngerti luwih saka 6 wong ing kabeh kenalanku sing pancen trapel tenan." "Aku uga ora," ujare Mbakyu Bingley. "Yen ngono," ujare Elizabeth, "mesine panjenengan duweni ukuran sing dhuwur banget kanggo wanita sing diarani trampil." "Iya, aku pancen duweni ukuran sing dhuwur." "Ora mesti," ujare Mbakyu Bingley sing setya nyengkuyung. "Ora ana wong sing duwe pantes diarani trampil yen ora ngluwihi sing umum ditemokake.
Wanita kudu nduweni kawruh sing jero babagan musik, nyanyi, gambar, nari lan basa modern supaya pantes disebut kaya ngono. Lan saliyane kuwi, dheweke uga kudu nduweni sawijining bab ing cara mlaku, suarane, cara ngomong lan ekspresine. Yen ora, tembung kuwi mung setengah pantes. Kabeh kuwi kudu diduweni, tambah Darsi. Lan saliyane kuwi, dheweke uga kudu nambah perkara sing luwih penting, ya iku ngembangake pikirane liwat maca sing jembar. Saiki aku ora kaget maneh yen panjenengan mung ngerti 6 wanita trampil. Malah aku dadi gumun yen panjenengan ngerti siji wae. Apa panjenengan nganti semono atos marang kaum panjenengan dhewe nganti ora percaya yen kuwi bisa kelakon? Aku durung nate weruh wanita kaya ngono. Aku durung nate weruh kemampuan, rasa, usaha, lan keanggunan kaya sing panjenengan gambarake kuwi dadi siji. Bu Hearst lan Mbak Yu Bingley langsung bantah, lan padha ngandhakake yen dheweke ngerti akeh wanita sing kaya ngono. Nalika Pak Hearst mandhekake dheweke kanthi keluhan amarga ora nggatekake dolanan sing lagi berlangsung. Amarga kuwi, obrolan langsung rampung, lan Elizabeth ora suwe banjur ninggalake ruangan. Elizabeth Bennet, ujare Mbak Yu Bingley nalika lawang wis ketutup. Iku salah siji wanita enom sing nyoba narik perhatian priya kanthi cara ngremehake awake dhewe. Lan kanggo akeh priya, mesti cara kuwi kasil, nanging miturutku kuwi cara sing murahan lan rendahan banget. Temenan, wangsule Darcy, sing sejatine dadi tujuan omongan kuwi. Ana sifat rendahan ing kabeh cara sing kadang digunakake wanita kanggo narik perhatian. Apa wae sing cedhak karo licik iku pantes diremehake. Mbak Yu Bingley ora cukup puas karo wangsulan kuwi kanggo nerusake topik kasebut. Elizabeth bali maneh mung kanggo ngandhani yen Mbak Yune tambah parah, lan dheweke ora iso ninggalake. Bingley langsung njaluk supaya Pak Jones diceluk. Dene sedulur-sedulure sing yakin obat desa ora bakal migunani, nyaranake supaya ngirim utusan menyang kutha kanggo njupuk dokter sing paling misuwur. Elizabeth ora gelem nampa saran kuwi, nanging dheweke ora keberatan karo usulan sedulure lan pungkasane disepakati yen Pak Jones bakal diceluk esuk-esuk yen Mbak Yu Bennet durung luwih apik. Bingley dadi kuwatir banget. Sedulur-sedulure kandha yen dheweke sedih, nanging kanggo nglipur awake, dheweke banjur nyanyi duet sakwise nedha bengi. Dene dheweke ora nemokake cara liyane kanggo nyuda rasa kuwatire kejaba menehi dawuh marang pengurus omah supaya menehi perhatian sing paling apik marang wong sing lagi lara lan adine.